pangrempah suranggang koro kita umangsa gitu. Kalau nek krungu niki kaya eling rapat ketoprak. Apa? Dadi suwi kene tetep dok nih. Wos lamur sang panji si andekan nami anggarap tegalan rino wengi wakil kuning ngerti angin bali andangu yang si andekan lagi apa intai sampai intai tunggu apa kecampur-campur ya umi lakon ini berdua toprak dia lakon pagi kapan tepat langsung jumlah lakon kita kilo banyak seluruh yang campur-campur coba ketoprakan cakaran campur bakar solo siap pak oke Mbak Elisa enggak. Nanti Pak Mundutan sesideman ya Pak. Oke, senenganku bisa sesideman. Aku ya apalku ya mau kowe. Lah. Sesideman. Kowe sing ngerendam kacamata jadi copot to Mas gitu. Terus 15 tahun ora ndepok gamelan gitu. Bawani. Oh, enggak langsung. Enggak. Oh. Lananane Pak Sigit, Mbak. Oh iya, Mas. Siji Demak, loro Tali Trisno. Oh, nggih. Karo Mbak ini Mbak ini. Iya, Bu Eni. Masih di tiketoknya Bu Eni. Wiwitan Nesa. Wiwitan Gandul di sana Mbak, jan suaramu gawe ademe hatiku. Apa iya tekan? Cebur sawangan lintang, sing ana yang kosong kae cebur. Akeh ya Mas. Sudut profesinya apa ya? Cak ketoprakan lu drama. Pasangan sujine rumah itu sujine kok malah koyo. Makan. Kok bolak-balik kok kok akrab itu kelas kafe iki lho. Oh, kademen. Rungokno ya. Sowan menyang kutha gedhe bagus pakai tak enggak dapat ya rice cooker ganti pasangan kae sejine Mbak Eni iya coba mesramu piye si keparat pajune bendera kok keparat bendera terus Mbak Eni Klerang lupa gitu, sesat gemes meski alon-alon wae Gade. Sabar ya. Gitulah sabar kok. lagi salahmu kulo bolos-bolos kok Apik lho. Ngawur. kan
saya sakit oke Apa Elsa? Bojomu melu dulu gitu. Anu ini sementara kula salah koma mergo ngerti enten Bali saya. Oh iya. Bikin mawon kula jabut nih, kula mangkat kula pedhot. Aman. Nah iki tapi nek kancane akeh. Gak bisa. suara kurang pramono ning wasis Bisa hubung-hubung. Iki kan marai Mary kok kuwi. Sijine mesrane. Ayo B. B. Di bapak Ben ini awak dhewe ben balance ngono lho B. Harus imbang. Oh, jenenge sak panggung sijine tinggalane apa ya gendong. Ngasih karo putumu. Ayo B. ora ning omah. Kuat kok. Dari muda 2 kilo deh. Tempo di wah rusuh. Latihan sih kalau sini gitu. Oh, kalau kayak dhewe ora kena go latihan kok. Ini siapa ini? Ini siapa ini? Ada yang mondol lagi. Wong kok kenal sih karo opo. Iya. Lho gak Mary lho sampe iki mesrake lho iki disusul mesrane kok ngono lho. Sembok kayak gitu mau nyanyian orang dadi. Panjang kok yo oleh. Kok yo mau kalah Yuk gawa kacang terus apa? Tahu ya ampun gede. Hotel loh. Lah. Apa lakraan. Dijok ratideng. Malu-malu wis. Jeli-jelan WAB. Ayo kok gendongnya lali. Yo iki bawa saya ojo kan mereka lho. Belum ki awak sing golok tak gendong. Ayo. Hangilungrum marang Wis jenenge junjung ora gendong. kayak ngelak kemari lho sampean iki. Kaya ngaruh gabah. Kayak mindah kemari. Penting kan ngaleh. Ora mesah belas. Aku ini ono mau. Apa? Condong. Tapi aja mau kan baleni. Wis repot soalnya. Tangan ini kok angrum-angrum. Hangilungrum marang Kundara. Kok malah denter iki kan. Iki arep nyapa to, Bi? Mesrane ning dino malah engkau. Lho pengen tak omah aja iki, Pak. Paling makan ngono. Ya Adi le. Aku saya jangan dhewe-dhewe. Dia suruh ya. Dia sulis dia pijer ngincangake alis. Kok digarap ayo enggak? Sesideman guang. Elisa, aku ada sesuatu untuk kamu. Apa? Tak ambilin ya. Mau apa? Oh. Oh, Iso. Ayo, Bi. Mesra, Bi. Kowe duwe apa, kowe? aku juga. Pakai saji Oh iya tok yo. Kone kono gone. Kene lho bening dodone hati, bening hati. Nyapa ulah hati pakai saji dulu. Iki urung wayahe jabut tuh. Wah. Gak udah rusuh. Gede nih. Bante biru ibu terus pengen. Jambu alas kulite. Jambu alas kulite. Baca kondo. Yang penting kan huruf J ya. Tidak terus. Tidak. Terus terima kasih Garap Tayub Jonegoro Tubanan.
di kanca-kanca CFC Jambi kali 7 nih. Oh nggih kasih. Tak kasih kalau bisa ya ora apa-apa lho. Nggih dengane kanca-kanca CFC. Mau kali enten sing request, Mas. Tayukan wis dilali, Mas. Ini Pak ini halo ngono. Cara tayub kene ngono cara Jawa Timur. Judulnya diucapkan dulu untuk mengkode pengrawit. Halo, sesideman bubuk asmoro. Coba kamu. Halo. Halo. Udah halus enggak? Halo. Sesideman gubuk asmoro. Bojo sama aku digugi. Itu tak jero sapi ya. Kurang aja. Operan langsung besar oleh telu kuwi. Coba Mbak Eni. Halo. Ya sudah. Sudahlah. Halo. Sing halus. Halo. Halo. Mesti Sindir badak pelak lah. ini bau teh. Kita ada bau teh kembali mesti mulut kuwi. Kok malah seker maksudnya bau teh. Konso. Coba pengen lo. Narki. Pengen melongin cengi. Pengen ini. Kecewa. Soy. Kewata Konso. nyepele. Mbak Eni. Halo. Sesideman bubuk asmoro ya Mbak Eni ya. Halo. Nah, ngono. Sesideman gubuk asmoro. Buka bonang Mas ya. Angel rumah dong bukanya.
Oke, makasih. Mun tayub cara Tuban Jonegoro. Pancen cakrane gratis wis tayub. Iya ya. Tuban oke, Jonegoro oke. Bluro oke. Grobogan Grobogan ya oke. Banyumasan oke, Banyuwangi apa meneh? Pati. Tayo iki mawa pitutur. Bisa ta? Tayo iki biasane nganggone sampur. Iki mate kon nyampur nak kok urip. Nah, Mesti joget iki ngene iki dhewe. Lho, iki apa kuwi? bendel telu. Menung sore besok ya bakal telung perkara sing digowo. Apa? siji ilmu yang bermanfaat, loro amal jariah, telu doanya anak soleh. Lah, Kowe barang kuwi ngene. Kowe iki doane anak saleh kuwi ndongake wong tuamu sak orane kowe iki putrane Mbah Sandira. Ngono kuwi. Kowe iso dadi pelawak terkenal iki mergo saka karir bapakmu. Sampeyan ngelingke karepe nggih sae. Heeh. Tapi minane ngejak kula mbleset iki, Pak. Ora. Apa? aku nih Kowe gue piye dinane iki? Kulo nu kemutan zaman 90 tahun 90 jarah budaya main tenggine cepu jedake taman 190 lampu 1000 lampu kurang 10 iya pakai pas kuwi 190 Tahun sono nopo? kulo niku tobong mriku orang wah ayo budaya Kediri Oh, Bu Suci. Bu Suci Bambangane Pak Mujo Sewok. Sewoko Karo sing putri Bu Aris Narsia. Engko sing dadi lungisuhe Pak Pujo Deni Sanjaya. Oh. Dagelane Sandirana, sandirane Sandiguna, warunge Bisamsi. Galengan. Galengan Kowe kabeh. biyen dakwaan pas cilik ngomong lho. Dulu. Oh, setanan. Setanan tuh dulu. Ngate lakon hari penasak lakon Maiso Jelar sing dadi pangisingan. Pasing-singan. awan-awan to pasing-singan Ora pangisingan. pasing-singan Mbah bari niku Pak. Nggih. Kamu kudu peteng pangisingan, pangisingan. Menjadi cemplung toko. Dulu dak niku itu. Cepu niku. Pengalamanku nobong suwe ya, Be. Mulane nek ngendo bapakku ning kene iku betus milih. Mergo nek permintaan terakhir dari orang yang sebelum meninggal kan kedah dilaksanakan to Pak. Wasiat. Apa wasiate Pak Sandirono? Wingi sadurunge kerja kan sanjang kulole sampe nek bapak wis ra ono tulung nek pas aku mati kuburanku DKN pinggire lawan kidul lan ojo kayak tengah-tengah. Dan sebabnya apa tak? Sawayang-wayang kuburannya kok bunga nanti saya bisi. kene ku mayat kok mayat iki wis mati Tapi boleh kau full Pak, aku sadar kayak tengah. saya Pak kok digobahan nek iki ning kono ya terus muni piye Tupel gue boleh jemui berkah motor sebentar terus mudi Pak Ikit ketinggal Terus kawin. dalam terus kali gue Karena Mbak Yosi Dian Praniwi. bersama dengan Bersama Mbak Elisa. gak apa-apa pandan ditangkap sak limpoknya ya penggemarnya masih Elisa ini melu cangkrang kowe nak ambil nembang tak boleh konco. oh nggak ada Melu liyane melu Pak Jumbo kok dene nembang dhewe. sakte Iki Pak Jumbo pirsani. dasarnya tanggapannya laris ya perlu ngasuh bodi genten kalian vokalis sanes So, sampun gak ada pacar Mbak Elisa Samira. ribut misalkan kira paham wingi li bersama KL. Masa ijen KL. Loh, yo coba pacar sekarang itu zamannya FBB, friend with benefit. yes TTM, teman tapi mesra. kita friend Karena nek benefit kan sopo loh? Yoi. Wah, kalian. Aku ki wis tuwa dadi aku ora mudeng ngono-ngono kuwi. Aku wis umur rada kok yo ngono kuwi. Jalanan yo ngono nyapa golek bojo dhisik.
Banding ijen single pengen tuku. Dosa dosa Masih tuku vitamin. Goblok. kanggo apa vitamin Karo sabu. malah gila bocah ora tok. Ora, enggak. Kalau kemarin datang liburan dari KL sama di Ada teman gitu loh. Kepo banget. Kuala Lumpur Pak liburannya tahun baru Pak. Kuala Lumpur lanjut di Kucing. Kucing. Oh iya. Kucing. Kucing habis itu sinom atau sinom dulu kucing? Si kucing ya. Aku tahun baru deh ini mancing bu. sama nggak gaul loh Pak tahun baru lo kalau TP bakar ya Bi ya ini Ini pak nanti apa mbak? anak ego tawani le pengen bakar nangis nanti kan mungkin ada kok baru nangis masuk nangis sama diobong Kenapa ya? sama obong diri dia topi Ini lo balik sarung kayak gitu. kalau mungkin ada kok so nangis Kalau kayak gitu aku tahu. saya kan semoga Iya. Dari Mbak Eli Sangaro Mbak Yosi baju mana ya? Baju mana ya? Oke. Juga Ngapone. Wah, murah. Juga. Terus enggak usah hati-hati. aku serekep sekarang itu. Oh, gerajakan boleh, cekir gading boleh. Oh iya. Apa tadi sih? Gerejakan. Oh, gerajakan. Oke. Apa sih hanya nih? Duduk waktu yang cilik arangnya pasir ya. Ini lagu lawas lu. Bisa ini hit mana? Hit mana, Pak? Hit mana tadi? Oh, apa? dia ada musiknya ya Bi ya mau karet baca lagi Orang sakit hati. Nah. dia musik dia penak Dunia aku dia bingung. kalau ada kesempatan tak boleh ya aku orang mikir ada ada nyamuk membuat Buka saking sarung. Coba Mas Wisnu buka sarung. Berarti wis nganggo tindik Wisnu. Salonnya kayak anyar kabeh. Sudah. Enggak sing ora mangkat meru ndebagok. jadi yang kemarin rangka ya ini Sesuk wis tak kerasi ya. Tidak tuman. Yuk, coba kayak apa? Terus. Gerejakan
Nek ngerti judulnya apa iki mau? Banyuwangi, Pak. Judulnya Judul ya bener kok Banyuwangi judulnya ya apa? Gerajakan Banyuwangi. Wah, Pancen pancen kudu digembleng. Kowe ngerti setan? kula Heeh. Tak bedheki perkara setan. pripun? Apa setan apa sing senengane ning supermarket? Iya, Setan apa kuwi? rebutan loro. Uyul. Salah. Mesti golek duit. Alah kleru. Apa bikulnya anak? Alah salah. Grandong. Alah. Wah. Upin-ipin. Wes kapan-kapan. Katok. Oh iya. Apa, Pak? Setan apa sing sabone tenggene iki Indomaret? Kuwi setan sing jenenge pocongan harga. Wis supermarket ngono ki. Wah, potongan harga. Bendekan itu mbok sing rodok mengandalkan SDM. Sumber daya manusia. Betul. Apa contohnya? Sesuai. Sikil pitik ana, Loro, sikil wedhus ana, papat, sikil sapi ana, papat. Loh, ini jenis SDM yang tidak bertanggung jawab, masih di bawah standar, tidak sesuai dengan pertanyaan. Bener lho, Pak. Kok bener gitu? Pak iki iki Sikil pitik ana, Loro, sikil wedhus ana, papat. sikil sapi ana. Apa? Loh, ini jenis jawaban yang tidak sesuai dengan soal. Sidir. Walah. Sikil pitik ana, Loro, ana. Sikil wedhus ana, ana. Sikil sapi ana, ana. Lah nek kowe takok sikil pitik ana pira? Loro. Niku bener. Sikil pitik ana. ano. Halo, ya Pocongan harga. Pitik apa sing mlakune mundur? Pitik atres. Lalu pitik arep ngendok. Pitik anyang-anyangan. salah. Pitik apa sing lakune mundur? Pitik sing meh didol ning pasar dikembet kae. Spy SDM tak pakai SDM. Bedene Ya pitik pitik arep. itu kan biasanya beri mlakune. Angka 1 sampai 10 ngertos nggih? Ngerti? Sebutkan angka 1 sampai 6 dalam waktu 1 detik. Jiro Iya, lupa. santai. Angel kuwi. Jiro. Santai. Angka 1 sampai 6 dalam waktu 1 detik. Jiro. Nah, 1 detik menang. Nek nyebut angka 6 ya kudune 6 detik lho, Bi. Ya, gak iso iki. Mosok 1 detik iso. Sebutnya awal siji nganti 6 1 detik. Jadi. Jadune nganti 6 Pak pentolane. Bener, Pak. Boten Pak Guyon Pak, boten jadi kalau. Polisi. Sampai betul berarti sampai ora Guyon yo. Satpam B iki satpam B tenang. Oh, satpam kok. Kuwi sing bojone becik ketitik ala ketara ya. Oh berarti nek siji nganti 6 detik iki. Oh sebutke kewan Urung gelem kalah, bicara gelem kalah. cacahe 100 tak weni wektu 6 detik. Singo. Gurem Ah wis lagi itu kewan yo iki mau. Alah, sebutke kewan cacahe 100 6 detik. Ayo. Wedhus, sapi, ula, singo, gajah, keong, Oh, Iki ojo wangel-wangel lho dhewe. ora iso. sampai guys. Iso. Sebutkan 100 kewan dalam waktu 6 detik. Iso. Wedhus 50, sapi 50. Loh, itu namanya luru tuh Pak. 50 karo 50 piro? 100. Lah iya. Kurang cepet. 1 detik 6 detik pinten ya? 6 detik. Iya. Wah, Biar aku nyerah, Bi. lambemu bidong. Kewan apa sing buntute 5? Anggo kuwi. Wis tahu tuh untuk bidong. Wis to meneng ae. Wedhus kok. Wedhus kan Kono kono iki iki nyebut masih cek. wis tahu nek bidong lu apa ngerti Ini kabeh. sing ngerti Aku aku wis ngerti kok. Aku ngerti. Wedhus kok. 3 5. Ndase 3 buntute 5. Golek sing liya. Golek sing liya. Ngomong ke kurang tahu tombok ngomong togel. 2 detik 50 kewan sebute. 50 kewan 2 detik. Iso ora aku. Pitik 50. Iya. Suara
Ndek. Suara sapi. Wah. Api-api ya, Bu. Suara tumo. Kata dulu YouTube kok. Iki aku sekarang masih dikit. Suara wedhus apa, Bet? Suara sapi. Mo, Suara tumo. kata dulu YouTube. Pengen nih. Ora enek tumo nyuwara. Ora enek tumo rasa-rasa. Sing rasa-rasa iki sing metane. Ora ngerti. Ora. Alah. Lah kaya apa? Ora ngerti. Kok ngerti? Ora malah iki bikin sampean. Oh, sing ora ngerti iki kene. Suara wedhus, Nah, suara sapi, mo. suara tumo. Ini loh, Pak. Awak dhewe iki kudune paham dengan pertanyaan kudu ngerti kalau jawab. Kepene. Aku dhewe yo ora ero. Waktu tak waktu. Anu Mbak Melani, Lila, Mbak Indri, Tidak. tiga. Aku jane ngerti. Suara tumo. Wis dorong are ya. Ngono tak balik suara tuh langsung. Ngono dadak mlaku rene barang. Harus aku wis tau bingo. Golek sing anyar. Ayo Mbak Ida, Lala, Indri, Melani. Aku ambung yo B ya aku. Kira-kira. Kowe mikir bedaan apa? Apa? Ini bukan. Matur sembah nuwun dulurku Lumintu channel kita saya menggani. Saking Rau, Pak. Ini sudah iki dong. Sedaya iki BMC Bayang Mania Community dari Jogja nggih wonten nyimak CFD juga luar biasa. Panjenengan istimewa. Yo siap-siap kabeh mergo ngombene obat. Obat-obat apa sing medeni? Wah, rondap. Obat ngeluh. Alah, salah. Aduh salah. Lah obat apa sih ini, Pak? Paracetamol. Paracetamol. Ora enek-enek. Paracetamol. Potong nek setan lho tinggu kabeh. Berempat ya. Disiapke kowe. Oke, spesial buat Bapak Sugiarto. Penampilan dari Siapke iki bosok kuwi iki disiarke. Oke, disiar. Bro. Tambahi masih siji. Mbak Ida terlalu kemaju. Ima. Mundur dikit mundur. Ma. Oke nih Bang Sapar. Ima. Ini sebelahnya ini kurang maju ya, kurang maju. Bisa kita. Saya isu kok anding-andingi Mas, saya gede. Anding-anding kok iso mekerok dhewe. Sarno, yuk. So, bro. Hormat, bro. Betul, bro. Itu gala-gala loh, Bro. Periksa pasukan, luruskan. Woi, lurus. Lurus. Wis lurus yo, Bro. Lurus. Hop, bro. Tujune kok Mbak ini ora melu. Tanggal lah itu. Yuk, berhitung. Mulai. 1. Kau ngendi? Yuk, Kene apa kono? kok ini rono. Ora tau baris berbaris. Nah, Iki nak gomi. Sing ketau kene apa kono? kok ini ya. Berhitung. Mulai. Setunggal. Kok ini. Bahasa Indonesia. 1, 2. Berhitung. Mulai. 1. Satu. 1. Dua. Kok pengennya 1. Berhitung. Aku loh barisan ini kok gini gitu. Aku berjalan loh. Kayak angin kayak. Berhitung. Mulai. Sabiran. Barisan. Oh iya. Ayo, komandannya belajar. Kepada komandan telepon. Yuk, tak main. Siap, gerak. Barisan. Berhitung. Tempe 1, ST 1. Aku hitungan apa
Kuwi ning warung. Sembrono. Aja gak kabeh iki. Lurus. Wes lurus aja di sagreki iki wis tipis kabeh kok sagreki kabeh. Lah kita kok lagi Mas? Lho, lagune sing sigrak sing suwe ra tau metu request e kanca-kanca CFC karo WMC. Kiper Sumilir. Oh, alah. Iya iya. Iso kenceng kok iki. Coba ayo ngomong kiper Sumilir 5 bidadari. Dados.
di TV. Nggih, sami-sami Pak. Bapak tentang ngapunten. Sebenarnya kamu tanggal piro lali nek tak boleh. Nah, nggih jenengan kadung sih Pak. Nggih. Kan kula direpot-repot. Mosok? Nggih. Iya. Jenengan mosok anu, sampai oleh. Mari sol sing ali niki kita ya. Makasih Mbak Elisa ya. Balisa. Kanca-kanca mau tak share jadwal bulan Februari. Ngaji bersama. Matur sembah nuwun sedaya lepat nyuwun pangapunten.